Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parandene semangate luar biasa kaya ngono. Jarene sapa? Lho, buktine nggih mboten kringeten, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh, ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke? Aku wayahe mati-mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nuwun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kelingan tombo lawas kae. Roh. Apa Mas nggo beleken ngene? Uyuh. Karo kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak nggo nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe apa ya iso nambani? Nggih. Anu Pak Dokter niki, lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko. Nggih. Musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nika. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Tolong ditutup, aja nulari putune, anake. Terus virus ki. Nggih. Carane ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso solan salin nggih nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan jak Bah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro. Lah diundang ke Sebangpol Jatim. Nggih. Sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak jak tak siarne. Terus sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Ak Percil, Hengki, Kuntet, Slentem, ya ta? Nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Slendro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Sik tak takoni. Nggih, tak takoni sik. Lah pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin aku nang Sragen. Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedheki. Aku dituthuk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh, kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Niki mboten tunggale Semang niku to. Lah iya, lho kowe iki ya kleru neh. Lah sing ndi to? Kowe ndagel apa piye rasa dalang? Bocah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Sonikiron mbiyen. Lah penggemare terus ndi-ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dingge anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Bis po. Lho, jenengan kok iso pahala lho. Nek wis pahala apa piye? Padha udur aku ndagel dhewe. Malam Selasa. Wis alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok Semang. Ayo, ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa aku neng Solo. Mlaku-mlaku karo tuku klopo. Ana arek wedok rambute dawa bareng tak cedheki bae maratuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Mboten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya. Sik ora ngerti alamate kok. Alus malam Rebo. Ayo. Malam Rebo aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku sawo. Ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki aku dikroyok coro. Malah get-geti kancane iso kok malah di alah pintere. Tang ting tung anu Mas Yoyo iki jane ya kaya ngoten iki piyayine ora apa-apa iso. Kaya Bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah kok alah tang ting tung ting. Jeneng tanggapan pundi dados. Ayo laris niki. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalahe kanca-kanca ning gambelian. Ndang gua encuk. Lang kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditang ting tung kene omong-omongan pisan. Pindho kowe sing ping 3. Tang ting tung ting tang. Tang ting tung ting. Mas Yoyo panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek ning slipi. Nggih. Alah tang ting tung ting tang ting sesuk nang. Tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis aku neng Inggris. Wah adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. Ana arek wedok ireng manis. Nah iki bareng tak cedheki kirek didis. Wah sik der lho sian. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men. Putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Hari. Putrane Pak Hari Wur. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hari Wur. Besok nek gedhe dadi apa? Dadi maling. Mantri, mantri, mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Lah bojomu lara. Ya, ya ngono apa piye? Wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam Jemuah. Cikno, cikno. Ma aku neng sawah mlaku-mlaku karo tuku gabah. Ana arek wedok areke mlumah. Nah iki bareng tak cedheki ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep ae aman. Lah aman sing mau buka kleru Manohara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu aku ra metu. Kuwi kleru. Oh, kleru. Mau kok nyathetne ra dicatetne. Sing ora metu iki Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan kok ngeyel nek sampeyan ora metu Minggu ya ora masalah. Aku setu ae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku ning Cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ora metu. Ngono. Aku metu. Gung. Malam Sabtu aku ning Cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. Karo cawedok guyang-guyu bareng mok cedhaki ibake maratuwaku. Lah nyapa maratuwamu ning Cepu? Lah ya metu. Pancen omahe Cepu kok. Lagi malam Minggu aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Sore. Mbok yo ngenteni. Bah kon metu to, Bah? Heh? Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. Iki metu dhewe. Malam Minggu aku ra metu, mlaku-mlaku ning jero omahku terus cawedok guyang-guyu bareng mok cedhaki areke bisu. Berarti beda guakane. Beda. Beda to guakane? Nggih. Nek biasane, lah nek sing iki ya apal. Sing napa? Pak Jenggot wis kagungan putra. Tra. Tra. Pak Jenggot. Tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Apik. Nggih. Nek nek pomo Kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Heeh, mergo cik urung lulus kowe cik, cik magang iki, urung wong jasmu cik gegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kuwi ukurane Pak Agung Laksono biyen, mok Pak. Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra. Larase. Tra. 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 Sinden. Tra. Tra. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tra. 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 Sinden. Tra. Ayo. Tra. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tra. Tra. Malah kamblesen kuwi. Tra. Monggo bareng sinden. Tra. Tra. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Kagungan putra. Tra. Tra. Nyedak. Putra. Enek kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk dukul dhewe. Apa jenggot? Pijer nangis wae wis kagungan putra. Putra. Tak potong sak yuta lho engko. Wis kagungan putra. Putrane wis Wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot wis kagungan putra. Putrane Wijer nangis wae. Amarga mung wedi karo jenggote. Cep menengo. Sesuk cukur dhewe. Tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus dicukur malih ngono. Tak golekne mise. Sik. Napa? Rungokne. Rungokno iki top-tope wong. Wah iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu ya ta sinden-sindene apa? Apa kuwi? Ya iki ben metu. Tul jae nak jae jatuh. Kuntul jare banyak. Tul jae nak kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang gendera langga wetan titik ukuran mayit klambi abang wadah pupur golek duit. Kene nduk nyedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah manuk. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Anak kula Ponorogo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Mbah. Nyuwun pangapunten, Mbah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Perkarane. Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha kula nggih butuh penyelesaian. Nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok. Niki nyuwun pangapunten lho, Mbak. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh. Lho, nyuwun Pak piye to? Mas Dalang. Dalem. Kurang ajar. Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lucy mbobot perkara kowe. Tanggung jawab. Aduh piye iki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tabuk lambemu. Menenge. Kula niki metengi. Metengi kowe. Lho. Mbah, mlebu kula ki mboten meteng. Ayo teng ngono. Lho lho. Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya dengak. Duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan niki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bae ora dirabi-rabi. Ngono e kok ya omong. Ngene lho, sik aku tak omong. Ngeten lho asline. Mbah. Lah iki. Asline ngeten lho. Saurunge tak urus. Saurunge tak urus. Nembang Dik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu mergo dinteni. Engko perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Heeh. Niki arep nembang apa? Petingane kalih Madangkara. Oh, iya. Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang tahun Golkar yang ke-61. Yang ke-61. Nah. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Ah menika dirawuhi para Pejabat wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali tindak wonten Ponorogo, Mbak. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih, semoga sehat selalu. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Romo Widodo. Bapak, Bapak Wakil Bupati. Dalam Romo sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi mau aku wis di ya napa? Diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Romo Widodo kali Bunda. Makasih. Teropku jek apik lho Pak Sewono no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken bajing loncat. Oh siap. Jenengan napa monggo derek. Engko ae bajing loncate engko. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, jan. Nyapa? Wedakan, diwedaki tambah mbulak. Oh iya. Bawa nggih, Ma. Nggih. Nanggap Madangkara iki murah, tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk, ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur linsam yanake mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Lah iki Jasmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng kegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih, lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon, Lah nggih pripun? tiange wireng. Ngangge Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih Niki. terus kapok. Lah, kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malah dhewe kaya ya ula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho ta anakmu. Piye, Mas? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kang kawuri. Numpah. Nah, nah, nah. Nah, nah. Mana moci? Tarasna tolo sepiro sepiro? Ilang ngeng. Tarasna tolos semonten nggih. Nadyan ing gubuk asmara. Dawake. Mangga, Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, mangga. Cacos. Madang Karamase. Tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae lho Mas tak dowadom tresno tanpa bantal tanpa krasa bat abate ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumah kasaiki lho Mas gubuk kae kabeh crita aku kowe Sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakek pintere sing ngendang. Kok biasane ya. Sik to. Nggon sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. Lele kok digedhik lho, rong mok gedhik matil ndasmu. Sik to, kae mbok obah, mbok obahne opo Mas Noval iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa Mas saged lho, Pak? Ha iya. Lho. Catatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marang. Ya kan? Pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku. Contone malu. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguh iki Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Cobi, Pak. Lho. Napa kok enek ngene e, Pak? Nguyo. Nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisin-ngisini koordinator. Piye ta, Yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta, Dik? Dendam dek. Nah, sampean, sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah. Tuwek iki lho. Pancene tuwek. Mboten-mboten. Iki tuwek wonge. Nggih, nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Kancane karawitan Madang Geden iki Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, Mas, tasik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Nah, Sir Basuki mawa biya. Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong-dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lehmu nguwehi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah orek-orek dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Orek-orek ora-orek rungokne iki lho. Enak wae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak Truk. Mas, Duweke siap nih. nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang gedhen iki iso. Apa kaget aku. Lagi tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nek karo aku. Aku nek ketok bagus nang kono gak patek ikhlas. Pancene bocah kae main ndeknane kaya ngono bareng piye kowe nek ketok piye? Ketok ganteng. Ketok ba bagus. Ya cah-cah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki bagus. Gak patek setuju. Kakus. Kurang sak bait iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Cedhaten sajroning ati. Dateng lontor lho Mas saya ati lho Mas. Aku kowe dadi karma marga lare ning gombong asmara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye piye piye? Ngeten lho, Masalahe apa iki? Nyuwun pangapunten. Niki niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjeni apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Met. Nggih. Ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kuwi mlebu nang kesi. Niki kowe piye tanggung jawabmu? Nduk, nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan lak ngertos piyambak. Bapak kula niku rak duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten angsal rabi nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapakmu rung duwe bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek. Bapakmu nek rung rabi kowe ora oleh rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak. Bapak. Mrene-mrene iku. Bapakku ndi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh nggih. Nggih, kula Kadir, Pak. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh Kadir nggih. Eh, apa? Dalange budhek ya. K K Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budhek apa panjen keceleo? Wong dikandani Kadir, Kadir kok. Ya ya aja mlilik ya ampun. Lho gak ting tong tung. Irung malah. Salam sik karo Pak Bupati Madiun, oh, iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, iya, Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No. Ya sapa maneh? Ya akeh. Lah ya sapa sebutan mari penonton sitok-sitok iki. Aku awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa aku? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diblangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diblangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh. Ditakoni kok mbah mbuh. Takoni wong Nek ketuane lah awakmu. Ya ketuane aku ae sing penting rak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang-dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Ajis. Niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken kula Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Pak Doyok. Lah Pak Doyok teng pundi men? Pecah, pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah, pecah. Padha-done. Kula mboten pecah kali Doyok, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Mas tenggelam locot. Aku mau diceluk Tambir. Apa gak mangkel? Mas Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo. Alias Mas Yoyo. Bojone Bu Sukesi. Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyensus penduduk iki? Kok ndi-ndi kok? Iki nah, mau yang perlu saya ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? Ketua DPD. Ya, buat Bapak Ketua DPD. Para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko anu DPP Pusat Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan, jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Endi? Ora. Iki paribasan. Sorme jono ulane, Dik. Terus jo gelo wis carane, Dik. Ciri wanci wo lewo digawa mati, Dik. Modar karepmu kok. Ciri wanci. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik. Ana apa iku? Iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Neng dindi anake sik. Sampean jenenge ra pengertian karo anak ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem-macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lho, lah ya wis tuwek kowe. Paling arep monggo apa? Lho, dinggo apa bojo, dinggo apa? Ya dinggo kelon-kelonan, Dik. Dinggo apa? Kok kaya isih kuat-kuat to. Sing dipek pacar Komet ki Lucy, mongko kaya ngono, awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Kok malah Reng Madura. Iki Madura iki. Reng pelak gocak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok lek aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak, gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak E, kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rabi. Lha iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelem iku. Ayo mbek aku ae. Lah alah alah. Lah kula kareh jenengan. Ah, awakmu wedi paling. Aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki kacene. Nggih mboten, mangke sekedhap malih jenengan kula tuntun. Lah piye sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong kok apa? Rabi Lucy? Lah jenengan napa tasik kiat? Napa ki sik iso? Lho, ngenyek. Ngenyek iki, Dik. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho jamu. Jamune apa ta, Mbah? Heh, kok kewe jamu apa? Sik ta. Mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno napa Mbok ya kapok. Apa? Ora udan ra ngene njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Wis tak putusi. Putusine. Lus. Nggih. No. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan, dandan sing ayu. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Birgita. Hah, Birgita. Siap, siap, siap. Wis. Lho, Met. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin dipangan niku. Mboten. Wis to kowe iki meneng wae. Birgita dipangan Pak Kader ke Bathara Kala. Sik, Birgita ayo, Nduk. Nggih. Ya Mbak, ya Mbak, Birgita. Gendang mriko, genjang. Anak karo wong ngono lho. Pak Birgita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho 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 iki kuabeh kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok. Oh putuku. Ya gak mungkin to kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya. Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Napa nggih, Pak? Kok cedak kene klumutan. Wargane Pak Oh Agus. bener. Oh bener. Jenenge Suwarti. Wah. Nggih Pak Dalang. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Nggih. Ayu iku, Dik. Nggih. Yo. Pamundhut saking Pak Lurah Ngale. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat yo. Awas. Hey. Bangun, bangun, bangun. Apa turu? Torecong tojuk dina. Jok nenemboi tojuk dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berebeken. Bajing loncat, bajing loncat ke astana. Aduh. Abdi lepat Tepuk tangan Mike-Mike. Beri kita. Yes. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku yo. Wis nduk, wis siap. Gosek nduk, gosek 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 gosek. Niki Dir Bang Kadir. Iya. Opo? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Iya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten jeneng Niken Sledri. Adike niku luwih ayu. Bener ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Ah nggih suarane apik. Wis, wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah iki iki rong corong. Rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lho. Wis. Lungguhna lungguhna lang. Mantep. Pudut munyuke. Oh alah. Ya napa sih mbok kon iku? Iki ginarebek sang yaning para putri Domas. Lah punika tandrane temanten ingkang badhe kasamber bledek kapala kramakaken. Kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodo. Suwuk kodhok ngorek. Kursi kursi. Sing apik sing apik. Dampingi to Lus. Kowe iki perias enek manten. Nggih nggih nggih, ya ampun. Kene. Kene iki kene iki tradisine manten iki ditute. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok karo sampean, ngono lho Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku loro, Run. Ya. Mosok Niken Salindri iki. Lho, nuancep ngene. Dilus-lus ben sayang. Jenggote. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya ya iki. Iki aja ilang iki priasan. Iya. Dilus. Halus ta. Iya. Elel. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono lho. Kuwi kukul. Kukul. Heeh. Kukul. Heeh. Masa puber iku kukulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampe brembet-brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok sarehne iki wis. Sing muni matamu mun sapa iki? Komet to, komet. Duduk iki. Du kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Diabani. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok polahe kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin methok-thok mawon kok ya. Ngono. Iki Niken Salindri. Ditung, ditung. Buka ya. Biayaan ngono. Kok terus gangsaran ya Mas, plak-plak kling ya. 1 2 3. Mati aku. Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo Pak. Tukar cincin apa gak? Lah tukarake. Tukarake piye wong kaya ngono kok. Lho, iki sing gelem sapa gak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. Niki lho. Iki lagi lungguh. Urung apa-apa nek meteng. Durung meteng. Urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane? Ah, mbok wis meteng ngono lah. Gak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Kosek kuwi kosek kosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih, kamera senyum. Senyum. Top senyum. Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah lah lah. Le. Mlakune barang ki ya sing Lucy ndelok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut. Masih aku ya wedok. Alah alah alah. Pragawati busana Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing halus. Oh ya nganggo sepatu hansip. Iku diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono. Lah gak dikempet rak kopat kapit ngono. Laku. Rodok mendak bokonge nyedit mlampah alon-alon. Ndak. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan to? Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya putri Solo kok malah kenek ri sikile jentit-jentit. Ora. Mau ngrasani aku jere kaya peyek. Mendak mlampah alon-alon. Mendek. Kewes. Tangane lho plak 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 plak. Kewes. Wonten lho. Maju. Jare Komet awakmu koyo peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak De. Pak De. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki kakemu. Maju. Lampak. Nah. Bokonge mendak. Nah, melengos. Iki sing bau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki? Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati, 85 tahun Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa, pengen awet to kaya iki. Amin amin amin. Awet, awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Masa keemasan. Toprak humor Mas Tesi. Lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. Kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa Rutan Salemba apa gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang, tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres, Kapolres. Polisi. Tak antem kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arep iki. Tiba kok. Ana polisi kok. Ora apa-apa, aman, aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh, lho. Dagelan paling top sa Indonesia. Lho, Tesi. Mas Yoyok Kicay maeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Piye ngopi dikawal. Gek kowe ben gak nang ndi-ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok, goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik dunia. To narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas bebas. Salah. Apa? Kok kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus kalau bebas di mana-mana bisa pakai. Bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya. Saiki wis ora. Sudah berhenti. Gak pakai narkoba. Syukur. Gak pakai sabu. Alhamdulillah. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kowe. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bandare niki lho, Pak. Bandar apa rumahmu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Oh, bandar bakso to? Bandar bakso, bener Pak Kadir. Lah, orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo paling kopi, teh, teh. Sinden anak wedoke teh kopi, yoga. Pak Bupati pol ya wedang kopi, pol-pole susu. Iki terkuat. Kok iso? Prospek obat pel. Sing diombe kuwi. Zaman ketangkep kae. Seneng. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok kula soro. Ora dinyek ben ngerti. Jakarta tak antem iki tenan. Lah ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lah sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir, Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki aja dipamer-pamerne. Iki mlebu sepisan kok dipamer-pamerne. Penjara. Aku iki Doyok pindho. Pindho. Polo pindho. Ah, iki pisan. Ana sing papat. Lho, sing papat sapa? Amar Soni. Pira? Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho lho lho. Awakmu siji angger wong krungu aku ping 10. Lho kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Tilik doyok. Tilik doyok. Tilik gogon. Tilik nunung. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak-enak. Pinter Komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Mboke. Mbokne. Mbok. Mbok. Sik, sik. Mesti ngentut lho. Aku ning kono krungu. Jan raturan. Iso mak berat berat berat. Wong mosok teng Dek ben nggih lho. Tet wau napa? Iki. Wong iki nang Sri Mulato nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak kotak. Nguntun wau nggih ngoten kok bret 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 bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumben kenalan karo dalange. Berat, berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Bu, Pak Lek gitu. Mas, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas, Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura, aura, aura dan faunanya itu biar. Aura. Flora. Ben kowe sok pinter kowe. Aura. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora. Flora sok pinter kowe. Apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben. Ah enggak, aku meteng kok. Kok jane gampang meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah, lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek ro wong ganteng lak ngono kuwi ya. Piye? Kesenaminipun kula Tesi, Mas. No. Kula Tesi, Mas. Inggih, Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku celuk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Asline jenengmu. Kabul. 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 Lho, metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu apa elek? Ora aku lho, ora aku lho. Tesi ayu apa elek? Lanang apa wedok? Tesi ayu apa elek? Pisan kas. Ayu apa elek? Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Mulih Pak Bupati. Lho, Pak Bupati. Wah, pangkatne 85 e. Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah iya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono, Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subrakri. Ya ta. Pak Kabul. Kabul ki. Ya Kabul kajate koyo. Awakmu ki generasi tahun pira mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang Slipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto, sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun selipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene ya kok Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Nizam. Kalingan Rudi Puri. Ya, bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit kuwi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat muncule ya artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edi Sud. Lah Jawa Timur ya ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Oke. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enek tamu, kan ya gak penak. Lah iki aja dijupuk. Ya ya aneh. Bang aku ora oleh. Bongkare ngene ae kok. Aja dijupuk. Oh galak Nrunyam iki cuy. Yo lak galak po. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Wis ra dijupuk iki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca, diwaca. Nggih. Tesi, ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisane, dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye-piye? Tesi, hanya untuk Tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. Ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan, Mas. Nggih. Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok gak ono duwike. Waduh. Kene duwe piye? Kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Delok nggekmu apa? Tak bukake. Kenek setunggal. Kena lho. Si setunggale malih. Bah, berarti ben ben picek aku ya. Oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak. Pak, Pak DPD. Pak DPD Pak sapa jenenge? Pak kon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Pak Ali. Ah, Pak Ali. Pak Ali. Saya kasih waktu 5 menit kalau enggak nyawer mendingan Pak Ali kondur mang. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok kene sing biayaan kok. Lho lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki Golkare Madiun ya wis sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho? Parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kok yo pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun, nuwun sewu lho Mas. Nggih. Nang dhuwur panggung isin-isine, ndarake rep. Lah, gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Delok met sakmu. Gak sedeng. Piye? Sedeng. Napa mau pamundhute? Iki ya sedeng kok, Ron. Yo, PNKB. Pamundhute napa niku diwaos Mas Komet? Lali janjine wonten. Lali janjine. Orek-orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hastuti langsung 3. Bo, diaturake.